juga radio Irama FM. Lur gugan janipun Pak Tarno saking Kemplak. Bapak e masakan disuwuni berkah jumeneng panglareh becanipun kadang kula sepuh saking Sampung Pak Arajiman. Pak Debong Sugeng Rawuh, Pak Debong saking Bodean, iki bapake Mbak Hirna vokal. Mas Nari Pakde Jimin lereh. Papat kenek telu kenek sampur. Pak Debong mampir bedhe. Galia-galia tindakipun Mbah Sowo saking Dukuhan Lor Pakas sing dene Ril karo Pak Dewolo Duk Panas. Ada iki bumbung apa lodong ditembung apa dicolong sing sayuk alah ae sayuk lae lae mubang as iki amor sesuk ra kumpul sisah ranjang lae la piye nek ora montore rusak yo kandhes luwes kandhes luwes sak sulae
Mbak Endang goyang Mbak Endang. Pak becak piye? Sadyan tuwek sing penting ganteng. Aja ngono antok iki